gur micak-micak wae. Iki nek gugai aja asal-asalan, tapi bukti. Pek, kok kae jambu metir-metir tak opeke oleh ra. Gah rasa aku wae ngopek aku goblok. Wah, jambune pedes ana semute, pedese kaya omongane tangga. Hahaha. Kowe nek mani aja asal-asalan, tapi bukti. Kok wetengku rasane lor ya, Pak? Gembledel setu jenut. Tak, bawa ke bising ya. Sik ya, Pak.